Sampun jangkep kata pratunggu. Pancet nome kok ora bakal lali. Iya Mas. Fitness terus ya Mbak Yu ya. Akhir awet nom kaya Pak Bayan ae yo pokoke ora bakal lali.
dasar ayu lencir kuning ora mokal hatiku dadi kuning mesemo ketite aku wis trimo kena kanggo tombo kangen kurino wengi tansah ewo tresnaku tan bisa